Yang
buntute petik blorok akeh ulune sing nonton Indosiar bengi iki tak dongakno akeh rezekine tapi sing gak nonton tak dongakno akeh anake mergo sik sore kok wis umek wae njojok somor akeh lumpure lodrok bintang timur tapi urane kebersihan tolong pangkal kesehatan ayo dicoblok kelestarian masyarakat sakniki wis pengalaman pancen kebersihan sasijine sing penting ayo berpartisipasi semangat keberkawanan kudu supaya tetap seger lan asri cermin nusa lan bangsa sing zaman sakniki ngancik reformasi ayo ditegakno arah demokrasi kudu diberantas sing tindak korupsi ulung nepotisme sikat korupsi mergo korupsi monodolor klebu wong jahat sing digrogoti duwite rakyat sing duwe derajat iso dadi konglomerat tapi nasibe rakyat akeh sing larang ayo Nes ngene wis lali sembarang wis. Masih ndomat tak krigitan ya wis menter. Dangdut ya. Nek sawut dipangan Pintu tuku sawon nang Surabaya
cakupan cekap semanten kidungan kula menawi tepat jam pira iki wis wayahe Gus? Iya, aku ya ana perlune. Perlu apa? Ah wong urip gak ana perlune ta, ya obyek pikir sumpek ngene. Obyek apa? Wong aku dhewe ya perlu. Nang ndi? Lho, saiki ku wayahe arisan RT. Oh. Iku ya wajib, ya kesadaran, kerukunan. Ayo dihadiri no. Lah kok ngene kampung iku ayo iki lek kesadaran masyarakat. Iya. Melok gedekno arisan kampung, arisan RT. Lah iki lho, Gus. Oh. Ya, nah lho. Dana JPS iku dikembangno. Iya, dikembangno nang ngene kampung lho, Iya. dusun. Lah nek iku gak ana sing ngutang ya gak berkembang. Iku berarti bagus kowe. Sae. Lah makane aku iku melok utang. Lah iya iku gak apa-apa, iku cek berkembang. Melok utang melok ngembangno. Lah nek gak melok utang gak ngembangno. Iya. Tinggal Gus ya. Iya. Wis bengi ya. Ya, halo. Ya. Pikiran sumpek ngalor ngidul ditagih utang ayang. Kate tak sauri sing iki ku sing iku ya apa? Gak tak sauri. Apa Mbur? Jangan tertawa. Abang urip iku ya kudune seneng to. Seneng potonganmu gak mikir kanca kok iso Lapo sih? duit ku ndi? Alah, mang kok delen ndi? Kok ya bingung. Dele dhuwit ku sing ati-ati. Hak, terus terang ae. Duitku sing mbok utang. Wis. Oh, alah, utang ta. Ya iya, wong utang tempo 15 dina iki sampai 20 dina. Jajal. Utangku piro sih? 100.000. Duwike apa ae? Alah, 20-ane won tok 5. Piro iku? 100. Lah, wis jangkep ngono. Lah iya. Kok dadak diomongi wis jangkep ngono kok iso. Potonganmu genah wis jangkep ngono kok iso. Lah iya, 100 kuwi 20-an tok 5. lah iku piro? 100. Lah iya wis genep ngono. Lah iya, wis genep. Lah karepmu ngopo? Ya omong wis genep kok iso. Lah iya. Potonganmu ora ngerti wae. 100 kuwi 20-ane won 5. Lah iya iku nek dijumlah piro? 100. Lah iya wong genep ngono. Lah iya diomongi wis genep potonganmu goblok kok iso. Lho lah iya genep. Maksudnya iki apa sih? Sampeyan iki kate apa sih? Wis ora usah Nagih. ora usah kakean kata. Nagih terus terang ae. Nagih. Ya, Sik aku takon. ha. Utangku biyen ndok ndi? Nduk omah, Lah iki nagihne ndok ndi? no embong. Iki ana wong tuwa kenek tangane arek enom ya iki. Persuk. Kepantesen lho. Kok sik persoalane apa jajal? Utangku ndok ndi? Nduk omah, Nagihne nggih, Bang. pantes ngene iki. Heh?